Sapecak aku jumangkah ono tengah-tengahing para kawula kang padha njerit, padha surak, padha ngeluh kalamun krana ing kalungguhan iki lara kang dumadi ana ing kutha Surakarta. Aku minangka pangeran putra dalem sinuwun pakubuwana ingkang kaping 10 nglumpukake para nom-noman kanggo mbrasta lelara kang dumadi ana ing kutha Surakarta lan mbrasta wong-wong sing padha mingerke blate, wong-wong sing padha golek butuhe dhewe rawe-rawe rantas malang-malang utung. Gagak Seto tumindak. Saya gegiri sing ngene saben dina krungu kentong Rajapati dunyane arep kukut to Gus nek ngomong ki sing cetha to kahanan kaya ngene ora malah gawe ayem kok ngomong ki sing gawe tentreme wong. Aja ngomong sing ora-ora. Arep gawe ayem piye to, Kang? Virus iki tekone saka ngendi ya ora ana sing ngerti. Virus iki tambane apa ya durung ditemokake. Nek kahanan kaya ngene terus durung ditemokake saranane, kahanan ora bakal iso ayem, Kang. Thank you.
tetep to, Kang. Kami tenggengen. Bu. Kami si setan, Kang. Kami si setan. Nek sekolah ki dirungake to. Nek dadi nek ana guru ngomongke dirungake. Kami tuwa sing bener, Kang. Setuju kuwi aku karo kandhane Kang Kerti. Iya. Kang, ngomong ki gampang lho, tapi nak nglakoni ki angel, Kang. Lah ning yen bendino awake dhewe ngerti to nggo teparone dhewe ki kelangan sedulure mergo ninggal. Iki apa ora marahi miris to? Wong kok ngeyel. Nah. Kae. Ono kentrong anyar meneh kae. Loh. Sopo ya kira-kira kaya, Kang? Ono sing ninggal meneh lho, Kang. Kae lho. Kang. Omahe yo juminten lho kae. Nek sekok penerawanganku, koyone sing ninggal kuwi Mbah Suci. Lah karena apa, Kang? Mergo wis wayahe. Lah wong wis tuwek umure 120 taun wis tuyu-tuyu. Ono kok jare kena virus. Kae tanggamu mburi kae mergo jantung. Jare kena virus. Kang, kae kena virus sik lagi jantungan, Kang. Yo ora. Yen kahanane kaya ngene iki genah kuwi ninggale mergo virus. Loh, aku ki layat terus lho, Kang. Yo layat to, Kang. Piye to, Kang? Wong kami tuwa kok ora tau layat piye to? Sing ora tau maca lelayu. Lah, maksudnya apa kuwi? Kayak apa ono? Katimbalan jalaran virus. Yo ora ono emang, Kang. Yo ora ono. Katimbalan jalaran gerak sawetawe sepedal. Yo mesti ngono to, Kang. Ora mungkin disebutke. Kang, kok ngeyel men to? Percaya virus. Wis akeh kae lho korbane, Kang. Tetep ora ono wujude. Jan kan wujude, Kang. Emang to kok sing virus. Lho, kae lho. Ono sing ninggal meneh kae lho. Lho, Kang, ono sing meninggal kae. Iki ono kae lho, Kang. Apa, Kang? Lho, apa, Kang? Lah, ora kae lho. Nang mah kuning cat kuning kuwi lho sing sebelah ngringen kuwi. Kang, daleme jenengan lho Kang kae. Nggo jenengan. Dipersani sik Kang. Omahmu dhewe lho Kang kae, Kang. Cat kuning kae to. Heeh, cat kuning kae. Wit ringen ki lho ki sore sing. Kang, tenan to Kang. Lho kae omah kuno. Waduh. Nah, yuk Kang. Toyu. Wes saiki ngene wae, awake dhewe mulih golek informasi yu. Kuwi ninggale mergo kena virus apa mergo kesandung yu? Ya muga-muga e karena kesandung yu. Wes ora mungkin iki kahanane kena virus yu. Yo. Ayo. Iki piye ta? Esok-esok wong lanang wis tangi kok
wedang rungono. Iki jane iki kepiye ngono lho wong wedok iki? Bu? Bune? Bu? Bune? Iki jane duwe kuping pera to iki? Celu iket mau kok ibu ngapa ta aku gak bengok iki lah dalah celu iket mau semaur wae ora lho iki piye iki ora mbok gekke wedange piye eh apa gulane entek apa piye telas gula kok entek ya wis gaekno kopi. Kopine ya telas. Kopine entek. Ya wis teh apa-apa teh. Telas. Teh ya entek. Anu. Anu bune, susu. Susu. Gekno susu ndang cepet, aku selak pengen ngombe wedang. Teseh. Neng durung diperes. Mang jaluk Yuparmi mriko. Lho. Kowe iki piye ta? Aku kuwi pangkatku dhuwur lho. Kanjeng Raden Temenggung. Lah apa ana ngarep ngombe susu kok ndadak blusukan ning kandange tanggane? Mbok kon jaluk karo tanggane rak ya karemu piye to kuwi? Banyak jenengan kersa nggih monggo to. Wong mriki niki saben omahe ngopeni sapi perah. Jenengan nyuwun ndodoki tanggane kok lak ya mesti diwenehi. Dadi kowe saiki kok ngomongmu ngono. Seneng aku mblusuk kandange Yuparmi. Terus kon ngenyot dhewe ngono. Lah nek kok aku kepidak terus mecedel piye? Senengane kok orang ngono. Lah sapine dhewe iki rak mbiyen pirang-pirang to. Apa ya saiki wis entek? Mboten mong sapi, Pak. Wedhus, kebo, jaran, dokar, gerobak, beras, kopi, gula, teh. Bumbon niku kabeh telas. Bar niki, Pak. Kesabaran kula niki melu telas. Waduh. Iki Nyai Basingah. Ana wong tek kok rombongan iki lho. Jane kowe kok ya boros men to dadi wong wedok. Wong dokar kowe kok ya mbok entekno. Karmu ki piye? Ning ora apa-apa. Nek perkara entek ora masalah. Ning aja kuwatir, kowe njalukmu apa? Engko tak turuti. Tak njaluk tanggane piye to? Ha ya ora apa-apa kuwi tekne ya wong kowe iki ya boros men dadi wong wedok kok apa-apa mbok entekno kok. Panjenengane dadi wong lanang sak penake dhewe. Ngeten lho, Pak. Nyuwun sewu nggih. Jenengan iki pun kebangetan tenan. Kahanan lagi kaya ngeten lho, Pak. Jenengan malah gugu awake dhewe. Golek kepenake dhewe. Mbok nika nyawang para kawula. Do jempalian mergo pageblok, Pak. Mbok nggih jenengan iku tumandang ngoten lho. Kowe iso meneng apa ora? Iki perkaraku. Iki perkaraku, urusanku. Ora usah perlu melu-melu. Bakune ya. Mripatku ki ngantuk. Aku kepengen ngombe wedang ndang gawekno. Selak aku ngantuk ndang saiki gawekno. Apa anane? Entek. Wong wedok apa penyakit kuwi. Esok-esok wis dinesoni. Nyapa? Ngerti wong nesu apa ora? Nesu kok nesu ning kene nesune mengki mawon. Nesu lak iki kok kon mengko. Nesu karo garwane sing direkure kawulane. Nyapa? Napa? Lagi sumpen opo pripun? Lali apa? Jadwal. Iki ana jadwal.
taruh patahin yang kepatian. Waduh, lali aku. Ngene, pondok nageman, agemaku. Sing biasane tanggo. Aduh, kok yo lali to iki mau. Duh. Lah iya, saiki. Iki klambine sapa? Iki klambine bojoku, gobloke. Oh, alah, batur kok. Dikonten kok ora tau bener. Sik iki dadalah. Iki kamiso ajuh yuh. Duh piye iki? Ono kok njaluk blonjo barang. Kok dijekno blak klambi wae kok angel. Lah iki lho iki. Ayo karo mlaku dienggo. Waduh, duh. Ora nek piye isa? Yo, ngayek kewajiban nggo remang-remang. Lah ora no. Ngene wae iki nyambut bendarane dhewe kok. Oh ngono. Oh iya. Monggo Kanjeng Pangeran. Dara, jare dipethuk si Bugang Momon karo ya, Genter iku ngene. Iki sajake keterangane kurang apa piye? Kok keterangane kurang? Lah kok akar awake dhewe karo. Wonten dawuh Ndara Yuntarso. Lho kok sik kowe kuwi sapa? Kula Genter. Lho, abdi panjenengan. Lho, Genter. Nggih, ingkang kadhawuhan. Kula Muhammad. Oh. Iso. Muhammad. Muhammad Momon opo pangling opo piye? Kula Momon. Momon. Kae Bugang. Nggih. Lho, lah kok aku pangling. Alah, jenengan aku niki. Oh, lah iso. Aku ki setahun kepungkur budal ning Walanda ki kowe isih cilik. Mula bareng saiki aku teko ki pangling karo kowe. Oh. Panjenengan ingkang asma Kanjeng Pangeran Yuntarso. Yuntarso saiki. Oh, jebule iki. Lah mbok nggih monggo kula dherekaken. Nyang ndi? Lah kondur ngoten wonten Kraton Surakarta. Ayo pancen iki aku arep kondur ana ing Kraton Surakarta. Ning mestine rak ya kudu kampir dhisik ana ing dalem kepatihan. Oh, amarga kudu dicatet dhisik. Administrasine wonten ndi kok? Ayo ngono. Lunga saka Praja Surakarta kuwi ya dicatet, Bali ya kudu dicatet. Nggih. Ora ngono. Nggih. Nggih. Ngono. Monggo. Ayo yen ngono dhewekaken. Nggih, monggo. Bukan. Gandeng gawane rampung yo. Gawane dianu kabeh. Marang kabeh kang padha sowan. Nggih. Gandeng wis lungguh satata
aku kepengen midhangetake palaporan niro. Nggih, Gusti Patih. Sedaya abdi dalem sampun keparak ing patihan. Mboten wonten ingkang cicir. Sedaya yeah. Sampun sami sowan Gusti Patih. Nggih. Yeah. Punten dalem sewu Gusti Patih. Janipun wonten kawigatosan menapa dening para bupati sepuh kadhawuhan sowan wonten ing kepatihan mriki. Ngrohaniro ya. Anane para temenggung tak kumpulake ana kepatihan kene amarga aku bingung anane pagebluk ing Surakarta Hadiningrat. Aku krungu panjeriting para kawula lan mirsani uga lelara ing para warga ing Surakarta kene. Rasane miris atiku. Para matur Gusti Patih. Iya, yeah, piye? Pramila kanthi kula Gusti Patih. Ati kula rumaos ngres. Amargi saben-saben kula namung krungu Kenthong Rajapati. Nyuwun sewu Gusti yeah. Patih. Iya. Yeah. Menapa mboten wonten lilaing penggalih sinuwun ingkang minulya saha wicaksana Gusti Patih. Anane kabeh tak kumpulke ana kepatihan kene. Sinuwun Paku Buwana kaping 10 kepengin paring pambiyantu awujud arta lan ugi pangan. Sedaya kala wau kanggo warga kang nandang pagebluk ing Surakarta kene. Wah, menawi ngaten Gusti Patih. Prayoginipun enggal dipun domaken kemawon. Awit menapa saben dinten wonten ing dalem katemenggungan kula menika kathah para warga, para kawula niku sami gugat kalian kula. Apa ya ngono ya? Nggih. Ah kula niku rak remenane mertinjo kalian kahananing para kawula. Lah teng mriku kula niku asring pinanggih kalian kawula ingkang sami protes wonten ing gene kula. Mboten ya. Kedah dipun tenggo kemawon. Menika kahanan menika kedah enggal-enggal dipun pasrahaken dumateng sinten ingkang kinten-kinten saged merantasi perkawis menika. Njur sapa ya sing tak percaya mandegani ngedum bantuan kuwi? Nuwun sewu Gusti Patih. Menawi dipun parengaken lan dipun lilai dos pundi menawi jejibahan menika kula ingkang mandhegani pripun apa para Demang dosa rujuk punten dalem sawu iya yeah. Gusti Patih sik to iya yeah, pamrehmu apa kok kowe semangat men ngono lho lho niki kewajiban lho sing bondelke apa kowe rung taune dadi kaya ngono kok lho nuwun sewu ngeten Kang Menggung piye yeah. Nek perkara kewajiban iki niku sapa wae duweni hak melu cawe-cawe napa malih niki kaitane kali kawula. Lah kula niku kalebu punggawa praja napa awonipun. Lah iya ning mbagi iki ra gampang lho. Nek wing ngedum rata ngono wae kabeh wae iso. Lah nek adil iki durung karuan lho. Perkawis menika ampun kuatos. Lah iki barange barang akeh. Gedhe ana dhuwite barang. Lho wong e kabeh iso malih nek ora barang karo dhuwit. Lah niku rak wong liya nek umpame kula. Ha kula niku wong jujur-jujure wong sak donya lho. Jaminanmu apa? Lho, jaminanmu apa? Lho, jaminane jujur. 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 Jujur kacang ijo apa piye? Lah niku bubur. Oh, bubur. Sampeyan kabeh ngono. Niki saestu. Dadi kula mboten goroh pun dawuh menapa angger pun pasrahke kula. Terima beres. Koseng go ngene-ngene. Iya. Menawi dalem wonten sarujuk. Mesti enten karepipun piye. Lho, piye? Ora sarujuk awakmu. Nggih.
Sekta. Nek wonten karepipun kedahipun nggih mboten ngaten. Bab ngaten iki kedah dipun pikir ingkang sae. Iki gawan entreng. Ning tanggung jawab abot. Oh. Kowe ora tati ku cocok paku piye? Lho, wis siap. Nuwun sewu, mesti sampean ki mesti nonton casing-e. Nek perkara casing sampean mesti ndak wae nek bentuke ngene iki mesti kulinane korupsi. Ha niku nek nek sanes kula, nek kula ora bakal kelakon lho. Kula niku pun ngabdi wonten kesanipun Gusti Patih pun dangu lho. Nek potonganmu ki nyat memper ning jahitane muntir. Lho piye coba? Lah muntir niku ra dereng dibenake. Ha niku pun dibenake ra mboten dadi muntir to niki. Heh. Piye coba niki? Piye? Kowe piye di? Setuju ra kowe? Ya pamten Gusti Patih. Iya, menawi kula sarujuk menawi Prigo Dresono ingkang mandegani Gusti. Sewu Gusti Patih. Bile enten napa-napa kalih piyambakipun, Pak. Menawi enten napa-napa Kakang sedaya pun kula dumi sedanten. Orang nek kong kali kong lagi. Betul nih. Ono lo. Wah sampean ini mesti. Ah mesti do curiga tak sampean ki. Angkot dua temen gonge lo kok yo curiga curiganan. Ah nek ngono kurang yo jenenge ora bener. Wong kabeh urung ana kabukten. Nggih to. Padha rasa rujuk. Lah terus pamre napa? Cukup. Cukup anggon besar mano. Nggih, Gusti. Kabeh tak kon ning kepatihan iki sa perlu tak jaluki go pratikel ora tak kon dodur sa manuk kaya ngono. Mula wiwit iki tak tetepake tumenggung Pringgo Dursana sing mandhegani ngedem bantuan karo para warga. Aduh, matur suwun Gusti Patih pun mangke badhe kula tindakaken saestu. Sak banjure para tumenggung mampira ning Bang Jateng kantor kas pembantu balai kota Surakarta. Oh, jiku enarto lan pangan dumro poro wargo kang nandang ing Surakarta kini. Oke, beres nak ngaten. Sak banjure parapatan tak bubarake. Yeah. Penjang aku. Waduh. Waduh. Monggo Kanjeng Pangeran monggo. Waduh. Ngeten. Nuwun sewu nggih. Jup. Pripun? Thank you.
Kan wisan kan kala singgah tan suminggah durga kala sumingkir ing asira blas ra duwe perasaan kowe Kang. Kahanan isih tintrim kaya ngene. Kahanan isih susah kaya ngene. Malah awakmu nembang sing susah-susah. Nambah susah atiku Kang. Tontonen warga masyarakatmu. Esuk loro sore tekan ning pati. Piye to Kang kowe Kang? Lah, kabeh kan ya dipadake karo kahanan. Lah mosok kahanan tintrim kaya ngene, pageblug Surakarta kaya ngene, nyanyine bojo galak ya ora pas. Lah yen perlu kaya ngono, iso ngibur suasanane saiki. Apa ora ngerti to Kang? Kang sing tangga. Di rungone ya susah. Wis remu kono. Iki mau bune ning iki to. Bune kabeh padha utek ning mburi ngapa to bune sumingkira rene muli rene kakangmu kuwi lho bareng-bareng ngrungokne sik to tak rampung ki mulya ing jala nidhi iki mau ketok e sedulur-dulur demang ya padha nglumpuk to bune. Bawa kan melebur ini. Ayo, dulur-dulur. Mas, dere-dere, sami ngempal. Nggih. Ayutri berarti ya, mau kayak sama. Nggak, Kang Demang. Kan, rawe, kan di saya, toh, Kang? Sehat, alhamdulillah. De, jare bebunga. Berita apik. Apa saka kraton kanggo kawula alit sing nandang pageblug awujud sembako dhuwit lan sak piturute banjur piye to kuwi. Lah ya to Kang, jarine iki bantuan ki ndang arep didhukke, ndang arep dibagekke ning masyarakat sing saiki nandang pageblug, tapi nganti saiki durung ana kabar usono apa-apa. Sidopo ra ya ki ya ditum. Mbok ditakokke to Kang. Sing sabar to yang gemes aku. Aku yang melu-melu no. Gemes aku. Sing karo liyane. Balik Demang neh. Ya wis. Mbok menawa kelalen. Sik. Yen kelalen ki apa ya mungkin to. Kabeh mau kan wis ditoto. Termaneh iki kan kahanane sing ngatirake. Nek saka pangrasaku kabeh mau kaya ana sing ora beres iki kan. Lah kuwi. Iki mesti ana sing ora beres mesti. Mbok yo dilaporke ngono lho. Kira-kira nendi ya kok lapor Pak Polisi? Ngono po kan. Piye ada diku? Bener. Timbange ngene terus suwe-suwe ya remuk no. Remuk ya benjeru nek kaya ngene carane. Aku mono ya jane wis lapor menyang Doronggung Pringgodursono. Lah nek wis lapor ning ngene Doronggung Pringgo Suloyo. Suloyo pripun? Pringgodursono. Lah terus piye? Ayo jane kon ngenten dhisik. Mergone para Doronggung kuwi durung oleh perintah saka Gusti Patih.
Lah nek ngenteni nek wis margane kaya ngene terus piye? Margane wis keluwen. Oh. Monggo Den Mas. Monggo Den. Katuran lenggah Den Mas. Ngaturaken sugeng kawilujengan rawuhipun Den Mas. Nggih, pangestu. Ngenten. Apa sepondo menungki? Kaget, Den. Kon jenengan ngerti-ngerti rawuh mriki? Ya pancen kulo gak ati rawuh nek kademangan kene iki. Nggih. Kok sajake kaya ana sing dirembuk. Loh, Jeng Pangeran. Sing rembukan gayeng men. Nggih, ngeten lho Jeng Pangeran. Niku wau kanca-kanca niki padha rasa sampit tapi kula mboten melu-melu rasa-rasan saestu sumprit mboten melu-melu. Lah panjenengan menika napa sampun katwau to? Wonten mriki dek saged mangertos menika. Janjane muno aku wis sawetara wektu ana njaba kademangan. Oh. Ning aku mirengke kabeh sing padha rembukan ku ora ngrasani kok. Ora padha ngrasani. Mung aku ngrasake sepiro gempaling atimu, kuciwa atimu, ngerti poro kawulamu, ingkat demangan, serengan, keratonan, jebres, lansak panunggalane, podo alok, kesrakat, mergo ono kahanan sing kaya ngene iki. Ra ngono to iki. Leres. Untung durung rasani sing neko-neko. Ora sah ngono to. Aku ra paring duka kok. Malah aku rumangsa seneng tegese aku duwe karep kuwi ana sing sabiyantu ngono lho ki Deman. Oh mekaten Den Mas. Lan menika para sedulur-sedulur Deman menika nggih ngawontenaken parpatan mbahas ngaten nika Deman. Den Mas. Yo pancen tekaku rene mung bakal paring dawuh karo Ki Demang saandane. Yen to kalungguhan iki kahanan kraton Surakarta kuwi lagi nandang leloro. Akeh para wong-wong sing padha keserakat uripe bengok-bengok ora entuk gawean. Ing kene aku njaluk sabiyantumu. Kalungguhan iki aku bakal gawe rekodaya. Gawe cara supaya kawula ing kraton Surakarta padha raharja. Tegese derajate tak unggahake aja nganti ana sing keserakat. Ning kuwi nganggo caraku ki. Ing mengkune yen to nganti ana gegeran. Kuwi aja nganti kuwi padha wedi. Kuwi sing gawe geger ana kraton Surakarta kuwi aku lan sak kanca rawangku. Ngaten to. Lajeng kula kalian sederek-sederek Demang kedah kados pundi gitu Mas? Syukur bagi kowe bisa melu opyak sapa sak tenane sing wis minger saka angger-angger. Sabab saka panjenengane kang sinuwun pakubono kaping sedasa wis ngudunake wujude pangan. Nanging ing kene ana salah sawijining pawongan sing nggokake bantuan mau. Sapa ya? Sapa ya? Kinten-kinten sinten ya Mas? Perkara kuwi aku durung ngerti sapa sak tenane ning iki lagi bakal tak goleki. Mung yen to nganti ana gegeran kuwi aja dodi. Ya? Nggih. Yeah. Yeah. Kabeh lelakon kuwi tanggung jawabe Pangeran Yuwono. Jendika Den Mas. Lah mangke geger Den. Kahanan saya ruwet mekaten. Bantuan mboten saestu mandhap mangke. Nggih. Okay. Kowe aja nyemlangake bab bantuan. Sing saka ngersane Kang Sinun Pakubono kaping 10. Nggih. Anane tak gawe geger, mengko bantuan bisa tak waradinake marang kawula sing padha nandang serakat. Nggih. Ngono iki sedulur Demang. Dadi Den Mas iki nitahake yen gegeran mengko kuwi kabeh tanggung jawabe Den Mas. Wis padha mudeng. Nggih. Yen wis mudeng sawetara aku njaluk pamit.
kowe sing prayitno ngati-ati. Yen ana gegeran kowe padha lumebu ana omah. Mengko ndak kena awaradan ya. Nggih, nggih, Mas. Diraken kudu Mas. Pangeran. Kita dene koyo ngene. Gegeran. Tapi mesti tanggung jawab. Wis iki warga masyarakat kudu di. Nah. Manungsan blas. Jenengan kuwi ngemban tugas. Dikon bagi sembako ning gone para kawula. Lah kok malah jenengan iki seneng-seneng ra karuan koyo ngene iki karepe jenengan iku pripun? Wis ben. Kok ben pripun to, Pak?
jenengan iki jenenge wis ngidak-idak kasangsarane liyan, Pak. Wis ben. Pak, mbok jenengan niku ampun kados ngoten niku to. Mbok sing eling diwenehi tugas bagi sembako niku gendang dibagi dieneng liyane barang kudu dirampungke. Kowe kok cerigis ki ngopo ta? Eh? Ngopo? Kowe curiga? Hm? Nggih, mbok menawi nggih. Sing dienggo seneng-seneng niki wau. Niku hak rakyat. Kowe iki iso meneng apa ora? Nek kowe iso meneng, tambah ayu. Ngerti ta? Lah nek iya kuwi kowe arep ngopo? Eh? Ya mboten iso ngono kuwi to, Pak. Ora kena ngono kuwi. Sing ora ngenake ki sapa? Bune. Bakune kabeh wis tak dung, rakyat kabeh wis entuk bagian. Yo najan kudune entuke 10, tak wenehke 2. Lah sing 8 aku tak nggo dhewe. Lho wis apik to? Jos to kuwi? Hm? Kok apik pripun to jenengan niku lho, Pak? Jenenge hak rakyat 10, ya kudune diwenehke kabeh 10. Wah, lu dienggo dhewe kaya ngoten niku. Wah, ya ora iso. Wah, nek didomke kabeh, lha engko aku manapa? Eh? Ngene lho. Tak kandhani. Kowe iki wong wedok. Kowe iki bojoku. Kae ana unen-unen wong wedok kuwi suwarga nunut ning neraka moh katut. Nek aku seneng kowe melu, ning nek aku rekoso rung karuan kowe melu. Hm? Aku ki bojomu, kowe mak kudu manut karo aku. Ora sane kene ka. Nek kowe moh manut karo aku, aku ra nduwe bojo kowe ora patheken. Oh. Ngoten nggih jenengan. Nek perlu kowe minggat to, minggat. Ora ngendika kados ngoten. Sakniki. Jenengan niku dadi wong lanang ya ora cetha. Ora iso ngekeki patuladan malah tumindak ora bener. Lho, sing gelem ngisi jenengan niku nggih sinten? Kula sutik, kula isin, Pak. Iki nek kowe taten kula mboten butuh neng kene cedak jenengan. Lah karemu? Kula ajeng minggat. Heh? Kula minggat. Lho, minggat tenan kowe. He. Waduh. Aduh, ngopo meneh? Gawat, gawat, bojoku minggat lho, gawat iki. Ana ngopo, ana ngopo? Hei. Dadi katemenggungan kebobolan. Bondo donya diangkati maling. Nek ngono tepiane kabeh perjurit, aku dhewe sing arep mangkat. Ayo. Thank you.
Woi wah. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Yo. Sing mandhegani kowe sapa he? Yo, ngaku. Ngaku. Ngomongno. Ngomongno. Aku tak mikir sejenak. Ora nanggo mikir. Nek aku ngaku nang kene, aman. Kampi kono. Nek aku nang kono, dikampi kene, aku sedo salah kan. Kowe ora ngaku. Ora ngaku. Tak genjot karo akekku. Tinimbang kowe sing dipidana gage ngaku sing ngongkon kowe kuwi sapa? Gagak Seto. Gagak Seto. Panggone nang ndi? Nang tanglet polisi. Heh, iki. Sampun-sampun paman. Tak uyek kowe. Wis ben. Wera ngaku kok. Gagak Seto mapane? Teng gua. Gua apa? Gua apa? Orang ngaku. Anu, gua juruk. Gua juruk. Pripun, pangeran? Gua piyambak ingkang badhe datang gua juruk. Oh, ngaten. Apa? Eh. Kalingane kowe pawongan sing gawe giduh ing Surakarta. Eh, pawongan. Sopo kowe? Kowe pengin ngerti aku? Yo. Loh. Kang Mas Yono. Bener di Mas. Ono apa? Kok sajak cingak bareng kowe nyumurupi pun kakang mapan ana gua juruk. Kula menika sanget mrihatosaken dhateng kawontenan ing negari Surakarta. Ingkang tintrim kathahing maling begal lan brama corah. Sasampunipun salah setunggaling maling kala wau saged kapikut. Lajengaken bilih ingkang mandhegani kawontenaning keng giduh kala wau setunggaling pawongan ingkang nami Gagak Seto. Kula sengguh Gagak Seto menika setunggaling tiyang ingkang keserakat uripipun lajeng boten trimah dhateng kahanan mekasan dados pandheganing Brama Corah. Lho lah kok jebul Kang Mas Yono. Jebul Gagak Seto kala wau senes tiang lian kebrayan kalebet brayat agung kraton Surakarta sederek kula werda inggih panjenengan Kakang Yuwono. Kang Mas opo di Mas
lajeng kekiranganipun menopo panjenengan meniko pangeran wonten ing Surakarta ingkang sampun mulya gesangipun kekucah boten kirang-kirang brana picis namung sarwa tirah lan sekelangkung nanging panjenengan sampun tumindak nalingsir saking kautaman ngiruk dateng bondo donya ingkang sanes hak panjenengan ingkang dados kasangsayan Kang Mas panjenengan sampun damelingsem tumraping nayaka praja ing Surakarta kalebet damel kucemipun asma dalem ingkang sinuwun Kang Mas kuwi rak karepmu liripun kados pundi Kakang Mas saged kumbingat anane aku tuh mindak sing kaya mangkene iki mergo aku ora mikirke pribadiku dhewe Dimas nanging aku mikirake kawula ing Surakarta lho kados pundi wong panjenengan menika damel geger wonten ing Surakarta nglempakaken sedaya bondo donya kok ora mikirke awake dhewe mapanipun wonten pundi menika ngerti ya Dimas yen to aku dadi tetuwangganing Gagak Seto sing mapan ana nggon juru kene aku ngrayah bondo donya nanging dudu bondo donyane wong sing kesrakat nanging aku ngrayah bondo donya sing kudune kuwi tekan ning para kawula Ing panjenengan kersakaken bondo donyanipun sinten? Ora ana liya ana salah sijining nayaka praja ing kraton Surakarta sing ora mikirke marang kebutuhaning kawula Surakarta. Ing kamangka Dimas. Duk nalika ana parpatan kepatian. Salah sawijining nayaka praja kuwi mau sumaguh kumacelu bakal mikirake kawulane. Krana sampean dalem ingkang sinuwun pakubana kaping sedasa usparing kekucah ingkang dilantarake paman patih Sosro Diningrat nanging pawongan mau ora ngedum raja brana ana para kawula nanging mung kanggo kabutuhan pribadine dhewe mangke rumiyin Kang Mas Yuwon panjenengan sampun pangandikan ingkang aneh awit sak ngertos kula mboten wonten nayaka praja ing Surakarta menika ingkang tumindak kados mekaten menika kowe durung ngerti mergo kowe durung ngerti Dimas kudune Dimas Yuntarso kelawan pun kakang kuwi putra sampean dalem ingkang sinuwun pakubana kaping sedasa mung pun kakang kelawan Dimas Yuntarso ku mau putra bondan kejawan kudune kowe melu mikirke aku ngerti Dimas kowe kondur saka negara Walanda jumujuk ana ing stasiun balapan nggih ning kowe ora mbak ora sowan ana ngesane Kanjeng Rama kowe kampir ana katemunggungan ya apa ora nggih iki pancen leres ngaten aku bakal takon Dimas sajrone kowe kampir ana katemunggungan kowe mesti keblithuk swara sing manis manuhara tumrape Dimas Yuntarso sing jalari Dimas Yuntarso keblinger mangke rumiyin kula menika rumaos kula mboten nate tumindak ingkang aneh-aneh namung pancen leres bilih sesampunipun kula dugi wonten ing Surakarta menika kula dipun ampiraken wonten ing katemenggungan inggih menika dening paman Tumenggung Pringgodarsono. Lah kuwi ana katemunggan Pringgodarsanan Dimas Yuntarso nemu rembuk apa? Nggih, bakenipun paman Tumenggung Pringgodarsono menika namung cecolo dateng kula bilih badhe ngemban dawuhipun ingkang sinuwun ngedum sekataing bondo miwah pangan dateng para kawula ingkang betahaken kuwi rembuke ana ngarepe Dimas Yuntarso nanging kasunyatane Dimas probeyo kabeng ragat saka sampean dalem keng sinun pakubana kaping 10 ora tekan ana ing para kawula ing Surakarta
moro gage ulatno. Kae sisih wetan kae ana bocah cilik sing sambate mung luwe. Sisih kulon ana wong wanita sambat nangis yen to wong tuane wektu dina iki temekaning pati mergo apa? Kraton Surakarta wektu dina iki lagi nandang lara Dimas. Kudune si Adi melu mikirake bab iki. Aja gebrithok marang tembung sing manis. Inggih, Kang Mas Yuwono. Menawi bab kawontenaning para kawula kula inggih saged ngawuningani. Namung kemawon kula menika dereng pitados. Dene paman tumenggung Pringgo Dursana menika ingkang jalari kados mekaten. Pandhawa menika kedah wonten buktinipun Kang Mas. Iki ora mung bukti Dimas, nanging kalbu ana seksine. Wonten seksinipun? Ana Dimas. Lajeng sinten? Dimas Yuntarso pengin mangerteni. Inggih. Menika ora tepung karo pawongan iki. Nggih, menika ora Nyai Pringgo Dursana, Kang Mas. Sithik wae ora sisip pengendikamu Dimas. Iki Nyai Tumenggung Pringgo Dursana. Lajeng kersanipun Si Adi mau ngarep mbutuhake paseksen. Nggih. Bukti wis ana, paseksen iki wis ana. Dangunen dhewe Dimas. Nyai Menggung. Kula Kanjeng Pangeran. Apa pancen kowe sing bakal dadi seksi? Nggih pancen leres kula ingkang badhe dados seksinipun. Tumrap pakartining paman Tumenggung kuwi mau? Inggih Pangeran. Awet kula menika rumaos lingsem. Mangertosi tumindake bojo kula ingkang ponaling sir saking bebener kados ngaten. Kula niku mboten saged ngandani ngantos mangan hak rakyat kados ngoten niku kula niku isin jane. Pramila malah kula nyuwun kanthi sanget. Bojo kula niku dipun pidana kemawon. Apa kowe lila? Dipikir meneh, kuwi bojomu lho. Kok tak lebokke pakunjaran? Kowe kok terus nang omah kancane sapa coba? Dikados pundi malih to Kanjeng Pangeran? Wong timbang bojo kula niku tumindak mboten bener, mboten cetha. Nggih pon sak pase nek angsal pituno nggih kula lila kemawon. Aku sarujuk apa kang dadi ucapmu nyidemang. Kasunyatane Pringgo Dursana kuwi luput tumraping negara Kraton Surakarta Adiningrat. Ih. Lila tenan? Inggih, Pangeran. Cok. Pringgo Dursana rangkit. Dik. Apa iki? Dik sowan iki. Loh, Nggih mboten wong kula niku wong apik-apik. Anane kowe dibondo, kowe dirangket mesti rak luput tumrap negara. Lah aku dune rak diduduhke kowe luputmu iki ngono aku dibondo. Nggih lali-lali. Kudune niku rak didumuk luputmu iki, buktine iki, seksine iki ngoten. Kowe pengin ngerti? Nggih, tak dumuk luputmu. Napa? Nalika ne kepatihan kowe didhawuhi apa karo paman Sosro Diningrat? Ndum bantuan. Wis tok dum. Pun. Sing tok dum pira Pringgo Dursana? Kabeh. Kabeh kuwi cacahe pira? Lah nggih kabeh. Kabeh pira? Lho. Lah niku nyapa ngono?
Niku kok cawe dok rene nyapa kuwi? Ya mergo iki. Aku ngerti sak kabeh itu mindakmu. Lho, keriyen toh? Kok sampean niku ngerti tumindak? Iya, sing sesek. Ngaten ki mawon. Ya tak iki lho, dijogo. Kok niku ben gong niku kentong. Kula bendong. Kok niku melu mriki niku sebagian apa? Kowe ngopo ngene? Lah aku wis mbok tundung minggat, aku tekan kene ya sak karepku toh. Nggih. Lah kula niku nggih pun nindakke dawuh toh. Sembako tak dom. Tak dom pira? Lho, tak dom. Rakyate komplit, cacahe 10. Tak dom loro sing 8 pek kula. Ya, kaya sing biyen pakaian dijual. Lho, niku rak mung adil toh. Wong dile tumrap sapa? Lho, nyambut gawe niku ya kudu entuk turahan, nyambut gawe kok ora entuk bathi. Kuwi jenenge ora bathi, kuwi nggorok. Lah iya. Lho kok lah iya? Jenengan salah kok bangga itu. Lho niku mboten bangga niki. Tenan kok. Kok sampe ngerti niku sing kandha sinten? Mestine ya ana sing kandha. Nyi. Kandha to nyi. Oh, kowe ta? Laporane iki wis valid. Jangan ngeyel tenan. Angel iki. Ke riyen to? Anu Kang Unggung. Aku njaluk wektu anu bondoku rasah di bondono piye to? Aku ben penak, ora nek mlayu wong pirang-pirang aku ora mungkin mlayu. Lah kuwi tanganmu wis mati bondo. Heeh, ade sing lali aku. Lah iya. Sik. Kowe maksudmu piye? Tangane ora malang kering. Oh. Maksudmu piye? Kowe rak bojoku to? Eh, kowe rak mamahku to? Lah kok kowe kok wani tegel-tegele nglaporke aku ning gone Kanjeng Pangeran? Kowe gak bangeten men to? Lah tumindake jenengan kuwi luwih tegel. Lah aku tegel mung karo jenengan wong siji tok. Jenengan tegel karo wong akeh. Lah iya ngono kuwi. Ngono kuwi piye? Tegel ta ngono kuwi jenenge. Lho karo sampean ki lho. Wong pangkate padha temenggunge lho. Lah kok ya terbondo sak penake dhewe. Lah tumindakmu elek. Saniki ra pangkate sampean padha aku. Nek sesuk kula mboten sesuk. Sampean bapak-bapak kepala ya aku rakyat. Ngono kok kemaki. Niki pokoke ngeten. Kula salah. Nek wis luput njaluk pangapura. Kudune nggih ta? Adile wong nek luput njaluk pangapura kudune pripun? Diapura. Nah, pripun pangeran? Wene pangapura. Tumraping Yuntarso luputmu tak ngapura. Nah, merdeka entuk pangapura. Ora iso. Luka. Luka. Lho wis di pangapura kok. Ah, ra iso. Engko dhisik. Kowe kuwi wong ora cetha. Dadi abdine negara malah mikir awakmu dhewe. Lah nggih to? Lah nggih to? Lah niku. Kowe kudu entuk pidana. Ning paku kowe ku, paku jaran. Waduh. Ampun dikono paku, pakune jaran ah. Nek najan aku mesakne karo ngeten pangeran, kula-kula kilap. Ya aku ngerti. Kula njaluk pangapura pun mboten kula baleni melih saestu. Aku ngerti. Nggih. Yen to kowe kalimput lan saiki wis nglenggono. Nggih. Aku go welas karo kowe. Nggih, matur nuwun. Paringi pangapura ning kowe ngerti to wong kowe kuwi tumenggung. Hukum ing negara Surakarta. Kula tetep dikom. Ayo tetep ana pengadilan tumraping tumenggung Pringgadursana. Napa mboten enten pengenteng-enteng? Iki wis enteng, tumrape negara iki wis enteng. Mboten sah dikom pokoke. Wis ben dikom ben medhok kowe. Nyapa kok medhok? Ora dikom. Niki nuwun sewu. Gusti Pangeran. Niki prayoginipun saderengipun diadili. Niki kalungguhane minangka tumenggung dipun peloroti rang rumiyin. Sandangane diploroti. Ya ngono kuwi gaweane kok. Ora berhak nganggo fasilitase negara. He apa? He apa? Wis ora enek tumenggung-tumenggungan. Model kaya gapura ngono. Iki maksude piye? Alah. Sik. Klambi iki larang lho karo kowe iki larang kadine. Larang opo? Oh, iki fasilitas saka negara wis ora patut mbok. Ora patut. Awas kuwi mesake ketekak kuwi, ketekak ya. Iki mas iki kula gantung mengke. Aduh. Mas sing dinggo lah sing disimpen piro ki ansame niki? Oh, anu pun telas, pun kula ge jajan tek. Wis. Rene. Wis kene cepat-cepat. Klambi kuwi regane larang iki. Alah wis. Iki masane ora sarduli larang. Leh nyewa lho iki. Alah, ora sah mikir nyewa. Lah pripun? Kok Bang Jateng sing bayar. Oh, niki.
Nggih. Wah, nek ngono mau disewake aku. Panu mang tugaske mawon. Lah timbang disewake ra ra dipek. Wis kowe senengane nyucuk. Ora patut. Iki arep mbok apake meh. Copoti kabeh. Oh, aja engko blindis aku. Eh, engko sing genti itu menggong aku calone. Rupamu kaya nganu laporno kon kon dianu di amutasi ngono lho. Amutasi kok. Dipindah kuwi lho. Lah dipindah ngendi? Lah ya sing gersang ngono wae no. Lah Solo kira nek sing gersang Solo iki basah kabeh kok. Oh, apa bar udan to? Basah kabeh kok. Oh, kok gersang iki patute mesti pidana kuwi wae. Oh, ngono. Sampun nyuwun pamit. Sik. Tong burung rampung urusane kok nyepak. Kalau kutanmu ki ora mung kutu mrape para kawula ning luputmu ki tumrap negara. Nggih. Kuwi kudune ana pradata. Lajeng Bugang? Nggih, dawuh. Aturana Paman Pati Sasradiningrat. Sedika dawuh. Wis ki lungguh kene. Lungguh sik. Dursana, Pringgur Dursana. Nggih. Gawe ling sematiku kowe. Ndak kira awakmu ki yen wong jujur. Awakmu ki wong temen. Hananging kowe nyingkur saka kabeneran. Yo pangapunten. Barang dudu duwekmu mbok slewengake. Kula kilap. Aduh. Kudune iki barang kuwi mbok kake warga sing kesrakat malah mbok slewengke mbok dunek iki. Ana apa? Sampean ngidek sikil kula. Ora krasa aku. Oh sikile yak-yakan. Mulane jaman aku arep milih sapa sing mandhegani ngedum. Awakmu kok kudu sing ngedum. Tibane kowe milih gendong lali ya. Nyuwun pangapunten kula kilap. Ora ana kilap. Barang melek mung kesusu selak muluk. Duh hakmu. Mbok gunake dudu hakmu mbok manfaatke awakmu lan sak keluargane mbok nggo ndem-deman mbok nggo nanggap tayub kuwi dite pemerintah dite negara nggih wong salah kudu entuk paukuman mula wiwit iki wanci iki tak pecat tak copot kalenggamu tumenggung dene paukuman tak pasrahke karo pengadil ing Surakarta Hadiningrat. Salah jengipun semoga Kanjeng ngabehi menawi badhe atur pangandikan. Para warga Solo kabeh wae. Nggih. Iki contoh kang ora becik. Nggih. Ora becike ngopo? Sembako sing wis kudu dibagi tapi dinggo dhewe. Iki kudu dipidana. Merga wis ngrugekake rakyat. Solo kuwi berseri tanpa korupsi. Mulane Solo tumandang kanggo katentremane para kawula. Katentreman kawula kuwi kang nomor siji. Nanging aja wedi nadyan iki wayah pandemi. Pemerintah tetep tumandang kanggo kawula Surakarta. Solo tumandang. Solo tumandang. Tepuk tangan paling riuh untuk pentas ketoprak bersama dengan lakon Gaga Seto. Kami ucapkan terima kasih setulus-tulusnya bagi Anda yang telah menyaksikan, baik yang hadir di Taman Balai Kambang maupun pemirsa virtual dimanapun Anda berada.
Surakarta kumreka bareng makaryo Solo Tumandang saeko. Kami mohon berkenan hadir di atas panggung Wali Kota Surakarta, jajaran Direksi Bank Jawa Tengah, Forkominda Kota Surakarta untuk bersama-sama dengan para pemeran dari lakon Gagak Seto. Juga kami ucapkan terima kasih kepada pihak-pihak yang telah terlibat dan membantu terselenggaranya acara ini. Kami ucapkan terima kasih kepada Wali Kota beserta seluruh jajaran pemerintah Kota Surakarta, pimpinan dan seluruh jajaran Bank Jateng, seniman seniwati wayang orang Sriwedari Kota Surakarta. Kami undang pula kepada sutradara dan juga penata iringan untuk bergabung bersama di atas panggung. Kami ucapkan terima kasih kepada seniman seniwati wayang orang Sriwedari Kota Surakarta, seniman seniwati ketoprak Kota Surakarta, UPT Kawasan Wisata Taman Balekambang Kota Surakarta, serta seluruh hadirin dan pemirsa yang berbahagia. Kami ingatkan Anda untuk selalu menjaga kesehatan Anda dan juga keluarga. Mohon maaf apabila terdapat kekurangan selama membawakan acara. Saya Okfit Sosendar pamit undur diri. Selamat malam, sampai jumpa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua.